Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lesan be pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, ora akeh malah pika ya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Kene apa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuke malah nak cara ilmu hakikat tuh ngitunge ngeten iki. Barang nak kadung wujud iku ndadekno pikiran. Mulane sing penting wujud sih. Kalau baleni malih ini rungono. Hikmah tenggene kitab niki maknane ilmu ati. Enak teng Jawa Timur hikmah iku ilmu jadi. Mulane iki akeh kiai itu mriko bulet-bulet Dimas Kanjeng kok jadi kiai. Kemanane hikmah niku ilmu napa? Hikmah itu maknanya itu atiba'il qulub. Jadi ahli hikmah berarti ahli doktere hati. Nah, santri-santri lah yo akeh sing bidol. Belajar apa Kang? Bar syariat Gus. Ngaji apa? Hikmah. Jebule maknane ngaji apa? Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Mane do melarat lo syukur. Men golek akeh, golek keris gunung kidul, munggah ada munggah gunung golek. Kalau di kanca untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarat era karuan. Ya, rondok anu, teteh pun rondok, ulo seneng kan gue berarti kalau orang iso malah seneng kayak gendeng kali ini. Yang gue cari gue ilmu apa? Hikmah. Hikmah itu ilmu yang jadi tambahane hati itu hikmah. Di kalau baleni mati, setan itu carane bodoh, itu barang diwujud nasi. Nah, es wujud terus banget penting. Nama kepenting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Jadi kok Allah Subhanahu wa taala zat sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarane Magelang Yogyakarta. Terus mobilnya bisa liwat. Mesti pikiran pertama kowe bisa liwat mergo mobilnya canggih. Gara-gara mobil anyar normal aku bisa liwat. Umpama kowe dadi wong sing gawe jembatan wah semane gak ngerap. Masih mobilnya nyanyar, masih Alphard, nak jembatannya jebrol ya. Orang iso apa? Liwat. Berhubung ini Pak mobil, jari ini yang mari iso liwat itu mobil. Itu manusia. Jadi gampang, manusia godonannya gampang. Lah setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare wali-wali ngono diakali ngono wae kok. Salike lagi seneng gawe wedok, tawa ayu, ora iso urip tanpa jae. Ujug muni ngono. Aneh ngono tok ujug-ujug muni. Sing karuan ra iso urip ora ana oksigen, blok. Zaman cai kurang kenal kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk cai. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki ngantungno bahagia nak untuk caiku. Caiku wujud kapan? Kowe lek seneng yo. Ora iso urip nek ora untuk caiku. Itu kan goblok kan, raiso urip naruh oksigen itu raiso apa? Naruh itu kan gak masalah, tapi naruh oksigen. Jadi setan itu semua ngono tok kegiatan itu. Paham? Jadi kayak misalnya kayak pulau mulang santri ini nak setan bidu, kayak mulang mereka sekrungokno akeh, jadi kayak butuh seneng santri akeh itu setan. Nak cara wong sing marifat billah juga pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang pun kula syukur. Cek sing ngaji sithik, cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora, pokoke ngaji terus pangeran. Saiki pangeran meresani kula mulang, berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya hebat. Lah makhluk-makhluk sing ngarep kuwi iki wis beno. Pokoke barno wae. Wong ora jelas-jelas wae. Ngono mak. Mulane kabeh ulama itu seneng mulang tapi ra seneng santri. Engko santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ra seneng mulang dadi nasihat ekonomi. Mbok di manajemen iki bagian dagang iki, bagian dagang iki. Nanti raine ra rupa napa santri. Modok pirang-pirang tahun kok malah pinter dagang. Kok ora iso maca takbir, kula riyen kan jaga koperasi. Tapi kayak orang oleh gedeng kiai ngono sik lumayan belum nyai, Pak. Iku jenis seneng santri tapi ora seneng mulang. Nak umum ulama aku seneng mulang tapi ora pati seneng santri. Mergo santri ku donya. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senenge santri mergo kanca ngaji. Iku lagi halalan thayyibah, lagi napa halal. Mulane wong kudu ngerti. Jadi ngerti nak pangeran itu paling penting. Carane gampang dilatih ngoten. Kula bolak-balik melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan
Mesti darani sego iku penting. Berhubung ana sego aku iso mangan. Tapi umpama kowe dadi guru atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh, pas semane ana sego nek kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada apa setruk. Berarti sing mari iso mangan iku sego apa sehat? Sehat. Mulane ana ulama iku lucu. Dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid. Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ono ulama wis entek. Ya ada entek, zaman akhir ora entek. Harun Rasyid itu mangan pokoknya dijamu makanan mewah semua. Ada kambing bakar, ada macam-macam enak. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati, mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jari ulama tadi. Coronya aneh Harun itu makanan enak kok cek repotnya ini. Kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda ada. Sing Maria enak itu aslinya sito. Ya itu sehat. Mbok sekali-kali ke waras, sing mari mangan enak iku sehat ora kok menune iku mewah. Misalnya menune mewah kira sehat tapi opo? Lagi do istighfar. Jadi ulama dhisik iku waras tenan. Saiki wis ora ono, ulama waras iku ora usum, wis ora usum dadi yang kero. Mangan enak ya mergo menune enak lali. Sehat lah. Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngutus santrine. Cung tukokno daging misalnya digayani dhek 100.000, tukokno 1 kilo. Beli daging regane 120. Ya Ustaz, duwe kurang. Lah kok kurang? 1 kilo niku 120, duwe jenengan namung 100.000. Ya gawe murah. Carane sepun, ya ora usah tuku. Jadi ulama dhisik iki cara berpikir simpel. Sing mari larang mergo kowe kepengin tuku, ora kepengin ra larang ya aja. Arfisuli gawe murah. Carane sepundi ora usah tuku. Kowe sambat larang mergo kepengin. Mulane Mustofa ora roh nak mobil naik barang ora tau tuku. Harga umroh naik yo ora roh ora kepengin apa. Jadi ulama dhisik simpel. Nak kepengen sesuatu itu gak ganggu dekne dan kepilang. Arfisuhu gawe murah. Carane piye yo aja tuku. Iku carane ulama riyen, carane mikir dadi. Misale kados kula niki termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ono. Kula niku nganti sakniki nak salat jarang kula salat sunat, tapi coba tiru-tiru kene kok. Kula niku jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat iki. Balen manggil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran itu. Ya kula nak salat tak nikmati tenan. Sampai kula nu rapati iso dadi imam, karena kula nak sujud ku nikmati tenan. Ya Allah, kula kok sujud. Sebenarnya ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud. Artinya di alasan kula ning donya nate sujud, nate rukuk, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoki, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama iku aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen nang kelon nang urip enak mangane. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran, tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mangan. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengeloni widadari pirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Ora samedi kadung keliru. Nak kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat lho. Iki pelatihan. Nah iya, demi ngeloni widadari mbok rewangi. Ngono kon buswar. Mustofa lae wabot buswar. Wong kok elek ngono. Mulai saiki yo dadi mareni. Bayangno kon buswar ora gelem pe salat sik. Mau bus warga, ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ra gelem ya wis. Agak warga Sulawesi. Jadi tawarai sing bener niku
hidup itu nganggo ilmu hakikat. Hakikat kita itu kawula. Status dasar kawula itu wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono sih. Mulane status permanene manusa itu ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan Abdul Khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat iku ya nganti sikile adoh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar bar imamnya elek iku ora barbar. Nanti imam kecepet traweh idola napa? Iku wis ora wali blas. Nah, ono sing rawali malah gugat traweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ra traweh gugat sunat traweh, malah parah meneh. Dadi wong zaman akhir ku wis ruwet. Wis ruwet. Mulane salat iku sampeyan nek iso ora usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardhu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakoni nek Allah iku Maha Besar. Yo wis sak gede-gedene utangmu jek gede pangeran. Mulane tenang ae sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaur, nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Mulane jaran wali utange akeh tak kok lha wali kok utange akeh. Sok tak sahur ning akhirat ya. Sugih ku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur. Tapi aja tiru kowe ra wali. Kuwi tiru ra iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai. Jadi carane jadi kawula niku ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya iku ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane Sulam Taufik ku ngarang kitab Sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik ku maknane hidayah. Tangga-tangga menuju hidayah dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Nah, dari Islam Taufik itu berminggu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu sampai kiai ini nak maca bingung do mirin minggu wa lahu wa bihi. Ya maknane itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat iddah ngene, nek ape kawin syarat saya nikah ngene. Lan kula rapati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cocok, tapi kula rapati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dhekne. Lo ngaji pun terangno hukumnya pangeran, terangno identitas dia lapo dia dibakas, gak penting. Yang penting terangno hukumnya apa? Pangeran. Mulane mesti ini ulama fikih be ulama thariqah, mesti ini dadine wali di ulama fikih, ulama fikih terangno hukum halal be napa? Pangeran. Kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dadi wali iku mursyid. Kok mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih ra iso nangis. Akhirnya sing ahli fikih ra sido dadi napa? Ini gampang dari wali ku ahli fikih. Mereka sing dimaksud majalisul dzikri ku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngerteni. Iki kados wae to nggih. Sampeyan kena apa kok salat? Ya mergo jati diriku iku kawula, nak kawula apike takzim sujud ning pangeran. Fasjudu lillahi wa la tuti'hu wasjud. Jadi pertama kajian Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi ya pokoknya urip iku wasjud waktu ya sujud lan mendekat dengan pengen. Wes titik urip wis ngono tok. Wes nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik, kehidupan saya terbaik. Mengenai ngendikane kajian Nabi kan apa ini salat fakaan nah salat muwaddiin. Koyo-koyo iku salat wong sing pamit, iku terakhir salat Anda. Ya terakhir salat. Nah saiki kan ada iso salat qobliyah ba'diyah, ya salat fardhu sing tenan. Kok salat fardhu ne ra tenanan. Bar salat fardhu dari wah namno fardhu kok ora pati bener kok tak jabli mbek sunat.
Ora bener iku substansif ora iso jabli sunat, iso ketambeli ora nek ora bener iku ora substansif, nek substansif cara mobil lu bane sing copok kedadani iki, bane sing copok. Lah nek rusak kena bawa bane coplok. Makanya yang benar itu fardu itu dikukuhkan secara benar. Rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa? Sunnah. Tapi nak kesalahannya krusial ya fardunya harus diulang. Orang kok ditambal dengan apa? Sunnah. Eling-eling ya tawarai carane jadi wali. Jadi carane jadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kena liwat jembatan iso itu paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktine kira liwat mobil lah, mlaku ya iso ngliwati jembatan, mergo jembatane ra rusak. Ana mobil lah nak jembatane rusak ra iso. Berarti penting di mobil ke jembatan. Penting jembatan. Tapi wong darani rata-rata muni penting. Ya wa hakada wa. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, mendapatkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini qolat ma'rifatul billah. Mesti ma'rifah ini pangeran itu sithik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Uang pe dipateni wong ngenteni sasarane tepat sing musuhe, tapi nek bunuh diri kan langsung. Gampang dipateni wong bunuh diri. Gampang bunuh diri. Kowe tidak bahagia karena dihujat orang, itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tonggo ra seneng aku, iki awak opo Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Ngerti nak melarat kok pengen di mobil, pengen di kepenak, ya malah tersiksa. Waktu gale wong ra iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ra iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ra iso terbang. Dadak malah kelayapan temu di pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong. Tanggamu ngrasani kowe. Kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah iki dirasani tangga, dosa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk, jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Ngono. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Misalnya takdir diutang jare tiang-tiang Gusti rawang ra diutang ora kreatif. Menawa jaga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jeleng tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuki. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran farfuki. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ila Allah. Misale kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud. Mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji, Gusti, baru kayak kalau jima bojo kalau gak ada turunan kula mesti jemben do kepengen sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes ra diomongno boten. Nabi tiang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Ya Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulillah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita
itu adalah alat ibadah. Beda mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat sholat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka mati yatuka farfubiha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ila Allahi subhanahu. Kowe jogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ra bakat malah ora dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan karek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kan. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka mati yatuka. Matiun makna kendaraan, nafsuka mati yatuka farfuka. Awakmu iku kendaraanmu ila Allah. Mulane mbok sayang. Misalnya kayak eleng rai niki rai sing kula damel sujud, tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Iki nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Baru ya ora karu-karuan. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan niku nggo lampu wah iku repot. Eleng-eleng ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini, kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng ya, ganteng anak rojo. Wah, anggere wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena opo sampean saiki kok puru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat bronto. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bojo. Saiki aku ya kepengen bus warga kudu kasil. Tidak rino poso nak bunyi tahajud. Aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak pria, iku gak di selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran salat be angop. Kewani angop ngarepe pacar murah wani. Tanom-nom saiki pecundang, seneng apa pacaran muacak melidit wapi barang pe salat be angop. Mestinya nak kowe di nafsu sing tawaqah, sing bronto. Harus fair. Nak bronto cawe wae kowe siap-siap seperti itu pemene bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz kan innali nafsan tawaqah. Saya ini sekali dia kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe itu kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak dekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab darani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, gelarane napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara lan ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nek urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa.
Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Kan kula mbek kiai-kiai yang loro prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nampa cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean udah anut cara kula, rusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara cek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqah, saya punya nafsu sing sangat berontak. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku berontak ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya nopo? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Kawula ne pangeran ojo mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawulan yang pangeran. Jadi misalnya ke sholat ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak dikongkon masak majikamu masak sate terus kowe kepengin kok aku entek 20 sunduk iku sopan ta ora? Ora sopan. Nek budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan. Padha kowe nek kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nek wis fatkhuli fi ibadi kok lagi wadkhuli jannah. Jadi wong ora kepengine langsung swarga tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih orang sekarang tuh ingin masuk surga tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fadkhuli fi ibadi. Kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi wadkhuli jannah. Lengi-lengi ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Kalau saya diwalik ya mulai saiki nak sholat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati ya Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg niati itu posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu bil samawati wa bil ardi wa bil ma syi'a min syai'in. Terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tapi nak salat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mana iki rai-rai ras warga wae nang kene. Perkara kita salate cek model ya tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh, Pak. Ini sholat model perjanjian apa? Baru mun ini demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenang nih. Malaikat itu serah percaya, sampai mana serah percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisah asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq, saking Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahr. Zuhara pertelo apa al fasadu perusahaan ning donya perusahaan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Dunia itu zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, dunyane ya rusak, daratan ya rusak, segara itu rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, kitab siri dalika.
Ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhaharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru tekang kaseluk segara wa al qalb. Jadi cara Abu Bakar namanane dhaharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine ya rusak. Jadi cara Abu Bakar manane napa? Al barru wa al lisan wal bahru huwa al qalb. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Faida fasada mongko nalikane rusak apa alisanul lisan. Misale bisabi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas. Cara ki kuna maknane jumlah gere wong mimbani adama sange bani Adam. Wa idza fasata lana likane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya ngetokno amal ora krana apa. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Dikira didhawuhna apa ngene. Al hikmatu te hikmah, ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam sak temene lisan cangkemmu kok mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam sak temene abad lan bali rasa coba abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno atau kang penting apa mah abad. Wa fi khairin ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, ora akeh malah kaya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Kenapa kok lisan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok ana protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, nek cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Ayo lisan dikei sitok perkarane ben gak ngrameni dunyo. Sitok wae napa? Ane wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya isa-isaan. Wakilan didhawuhna apa ngene li annal lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril waqi. Wakilan didhawuhna niki dawuh ulama-ulama. Li annal lisana karana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa dikku apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil madhkuri kedhe barang sing disebut al wahidi kang siji wa wa ta al wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing sita iku go nyebut zat sing sita ngene iku Allah subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al qalbu ta'at. Nah sampean ngaji mek kula sing seneng kula gitu seneng. Piye-piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8 tiane melek. Nah, melek itu paling penting lisan itu dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, madkure ge wahid. Madkure sapa sing dieling-eling? Niku wa Allahu taala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sita, sing dieling-eling di barang sita. Nggih. Wa kana dikuhu lil madkur al wahid wa Allah taala. Wong pancen wong tasawuf mulane jare Imam Syafi'i lau au sara julun mali li nopo liatkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid duwe iku dikekno wong sing zuhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong nopo zuhud ora zuhud zaman akhir sing wong zuhud bento zuhud itu ulama. Jadi cara Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Nek kon ngekekno wong napa? Wong napa? Ya sumput tenang. Soale ana wong zuhud kok kei dhuwit sak miliar.
Wong iku ulama misalnya. Pikirannya paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Ya pokoknya pikirannya mesti ilang wong. Mergo dekne mesti wedi hisab. Mau duit minang wong mesti ilang wong, mesti wedi hisab. Bukan wong ra zuhud wala meneh ada sak miliar terus dadi kon maksiat. Mbok gak sak juta wis dadi alat napa maksiat. Jenenge ora bakat saleh. Wis sak miliar malah duraka, sak juta wae digawe napa? Lah mulane kula gumun, ana konser dangdut sing wong e blodor-blodor, tikete mung 20.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya di dhuwit lagi 20.000 digo maksiat, ku nek didik 1 juta malah kelakuane kaya apa. 20.000 kan mau kena go delok dangdut. Di dhuwit 1 juta iso tuku rene. Kadang-kadang tak tangisi wong larat-larat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mugi dhuwite sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Yo tuku ra mesti haram kowe pikiran kok elek. Tuku tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apes. Senane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku. Kiai kudu didik wae. Woi suatu londe-londe, kok iso gue maksudnya. Jadi londe mergo ora dibojo, sekali dituku dirapikan dibojo. Lha iku nak kiai 100 tuku kabeh, rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan aku beli. Utekem cek ngeres. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil gue apa sakat jangan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau nangis tenan ya Allah. Ono uang di duit selawe. Kadang digo tombok judi. Ya Allah. Didik selawe. Tombok judi diruangi ngontel golek togel. Lah iku nak duit miliatan mau Las Vegas. Atau mau Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kayak dik 20.000. Udah duit miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di duit 10.000 lebokno masjid. Umum 50 juta kamu Mustafa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti nu kaulane jenengan saleh. Bisa ada mau nyumbang masjid desa niku. Cara sugih saged nyumbang masjid napa? Haram. Tapi apa berso apike tok kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora tombok togel moro kono Makau kono apa? Las Vegas. Boleh tram mriko. Mulane kowe eling-eling nafsuka mati ya suka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Soben nek saleh meranut rapo. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilu. Niki rai sing kula damel sujud. Wis senajan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sekedar manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Mari kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kulo. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel mon, titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu neraka swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka. Bagaimana bisa saya ada bawa kuncinya? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci be ora. Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita itu di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbak nak bam setan lahirin nomor. Selagi ne bam itu, cinta Nabi Adam itu kelahiran
Surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Itu warisan kita. Kurang apa nih? Neraka ora ono sekene ra nggawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Jadi mlebu kare bludeng. Aku jawab yo kowe wae ra usah aku. Pikiran kok eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi transparan. Dadi ra Mustofa liwat terus apa? Oh anak kiai sing mikir ngono ku wong anak dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku yang mrene ora aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudona alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mungkin rokok orang angel biasa jalan tiket. Wong rokok itu suh tuwa. Bukti nak apa gendune kowe dilebokno rokok. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radha. Wong sing rido be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati soleh be wong soleh ya seneng. Pokoknya anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi rabb. Kula mun rido, mun seneng jenengan dadi pangeran bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wes kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan, kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesukaan, apa sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ana Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Dene rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nak wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang, nak kanca aku mlebu neraka tak tantang. He neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu gak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka. Nak neraka wani ya elek tenan. Mestine rawani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah, itu sing marahin neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahak nek sampean ngono ben neraka. Tapi syaratnya tauhidnya ora usah napa? Kok serane takok carane piye wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dasate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70, 700 piro? 70 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Sopo jajal, bro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jelane wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redaksi ini. Atak jisu anwasfi makhlukin mislak. Balillahu a'dhamu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dasate ngono, seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten mantu yo nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah, nek Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do.
tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka mek kowe semangat yo ora ro. Tapi nek kowe kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nantikan atak jizuan wasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu ifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nganti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo ta ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk ke Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mane terus wong orientasi mati husnul khotimah sampai ono ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ono iku kudune ben neraka ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temen neraka wani ngopo kalimat la ilaha. Nane ki milih di neraka apa swarga? Lah ayo tak jawab. Neraka apa swarga? Nampen pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman bawa. Kita kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu ku apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplokno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Neraka. Padahal wong ceblok kok mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh pira? 70 tahun. Wah, iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngersakno ya wis langsung selesai. Piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora sifate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil samawati wa milul ardi. Muji jenengan ku sak kebae langit, sak kebae bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wamil umasih tamin saim batu. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, aku ora ngakeh. Oh, iku wali tenan, tapi kan salat ora mbok jiwae. Salat ngapa ngopo karep. Gayane tahajud tapi mau ngapa kula ora cocok. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Gen kula kualitas prima. Tahajud tapi apik tahajud terus ra kualitas lah tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra alpat kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah elek lah na duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. Nahu ala kulli syai'in qadir. Wa kana wa ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Engko nang ngandel kula. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Nah,
Hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Lan kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna la nahliku wa anta ma'ana ya Rabbi. Dan kita tidak akan rusak selagi engkau bersama kami. Lan iki sampeyan api mlebu neraka yang ngono wa inna lan nahlik wa anta ma'ana. Selagi ini kula cek bersama jenengan la nahlik wa lan nahlik. Kita tidak akan jadi orang rusak. Ya kata la tahzan inna Allaha ma'ana. Masalahe pas sok ben ning akhirat imane wis ilang, Qur'ane wis ilang. Lan ketika guru-guru kula, wong hafal Qur'an iku gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Qur'an. Masalah ya hafid-hafid nak ape ditakdir lali, sampai mati lali sih. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama ndekne apal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalam wa neraka ora wani ning apa kalam. Ini masalahnya pangeran mau nak takdir elek lalape mati ku. Lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semakan, suwe mak baulet. Ada rana amplope dengan akhirat, wah loro. Nah, mulane sekali-kali setor pangeran, kula ijazah iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fi shalah. Pisan lah ning donya. Mbok nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas. Nak ikhlas aja. Latih nganti ikhlas. Pirang-pirang tahun lah berber menjadi bakat ikhlas. Pasti latih terus. Ndak, saya pernah mencoba itu 2,5 bulan. Nak lali kalau balen. Kalau nanti jajal khataman Quran fi sholat, niku 2,5 bulan. Satu hari 2 lembar setengah. Kalau nak lali tak baleni, Ra ikhlas ya tak baleni. Tarafa maknane tak baleni. Itu pas 2,5 bulan. Gitu kayak kalau tujuan kalau setunggal Gusti umpama kula nanti setor pengguru teman iso pun iki kula nanti setor jenengan. Dah jenengan tompo. Di jenengan udah sing sae. Kita wiling-wilingan dinten. Amo samen semaan terus diundang wong, ora tau semaan ngarepe napa? Pangeran. Darane semaan ngarepe pangeran nggih ngatamno Quran fi shalat. Semua ulama dulu pernah, Imam Syafi'i malah tiap hari. Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi shalat. Semuanya napa? Dulu itu tradisi, hampir ulama khas itu. Kalau terakhir ulama nglampahi niku nggih badhe nyati Pandeglang. Kalau kirang terakhir tadi. Kalau boten ngerti mesti tapi masyhur. Napa gak ada tradisi khataman napa? Fi shalat. Nah Ramadan itu kan kegiatan, gitu napa-napa, tapi kan didelok tiang kata ya tidak apa-apa. Sing khataman fi Ramadan, tapi kan mesti khatam kan sampean. Kadang makmum, kadang imam. Sing dhewean sekali-kali dhewean. Sekali-kali mawon. Lah nek sing ora apal, ya maca. Tapi aja suwi-suwi sakake malaikat sing nyemak ngono iso ngelawan. Nang nglalar, fan jabasat, fan khobasat. Repot. Kalau di konco nak baca tebet ya dah, abilah abi wa tebet ya dah. Kan wakaf neng watab, gak iso wa tebet ya dah. Ibu sakit balik kata gue. Orang berber. Oh ibu sakit tenan. Tapi nak apal kan lumayan tuh misalnya ya relatif cepat misalnya. Gini wow, mergo normale iku wong gawa Quran iku ora mlebu neraka, jelas. Wallazi auhayna ilaika minal kitab wal haqqu musaddiqal lima baina naba. Wonten ayat sing bungahno kanggo kita-kita sebagai ahli Quran. Sing rapal lah, pokoke seneng Quran tenan termasuk ahli Quran. Summa awrasnal kitab alladzi nastafaina min ibadina. Quran iki tak warisno ning kawula sing tak pilih. Iku famin hum zalimul li nafsi. Sebagian wong sing nggo Quran ya dolim. Sepunane ku wong nggo Quran ya biasa dolim. Wadal semaan, bu hafid tapi ra pati roh ngaji. Ya berada berdua sithik-sithik ora apa-apa. Wong pancen Allah nyipati pertama wong sing marisi Quran famin hum zalimul li nafsi. Wes ora usah. Biasa wae sifati dolim tenang ae. Wa minhum muqtasid, bagian sedengan. Padang ya Allah, kula ora iso nekani hake Quran nangis. Kadang ra diundang semaan ning gone kabupaten Gremeng, macam-macam. Jadi kadang kepengin hadul dunya, kadang kepengin hadul akhir.
Wa minhum sabiqum bil khairati biidznillah. Sebagian itu berlomba-lomba cepat-cepat nglakoni apik. Zalika huwal fadlul kabir. Tapi saat terusé ngendikane Kanjeng Nabi, sausé baca ayat itu ini hadis sahih tengene Mustad Ahmad, haula ikuluhum biman silatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Senajan to zalim cek muktasib cek sabiqum bil khairat haula kulluhum biman silatin wahidah. Kabeh iku padha wae. Wa kulluhum fil jannah. Kabeh iku mlebu. Wah. Kok piye-piye Quran iku kalamu wa neraka iku rawane nyiksa kalam. Mestine la ilaha illallah yo ngono mulane dawuh Nabi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Kok mlete neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane masyhur nek hadis bitaqah niki gembira kok jenengan. Hadis bitaqah niku dokumen napa bok. Bok niku napa? Kotak ya Mas. Niki hadis bitaqah sing diriwayatkan hampir semua ulama. Pertama saya lihat tuh di kitabnya Sayyid Muhammad Ababil Farad. Tapi saya cek di situ ada rawi Musnad Ahmad. Bahkan saya cek di Musnad Ahmad bin Hambal nih. Terus saya belum puas tak cek lagi di syaratnya Ihya di kitab Ithafid. Rawinya itu sampai 14 berapa di beberapa rawi. Artinya hadis itu meyakinkan. Ada orang itu salahnya banyak. Kemudian ketika subhanallah dihamparkan kesalahan dia. Madul basor sepanjang dia melihat semuanya itu bok kesalahan dia. Jadi orang sidang pengadilan itu berbok-bok semuanya tentang kesalahan dia. Madul basor sepanjang dia melihat semuanya hanya dokumen kesalahan. Allah fair oleh takok, Allah cek ngendikan. Apa kamu punya alasan dengan semua kesalahan itu? Dari cak kula mboten Gusti, mboten gak ada alasan kula. Kula salah wis salah. Iku ya apik tenan dalah ya apik bener ora bodoni pangeran. Adzolamat kata berarti dari pangeran apa penulis saya sing sentimen mbek kowe sehingga menulis salam tok ora tau nulis apikmu. Mboten Gusti penulis Anda juga sudah benar. Jadi adzolamat kata berarti dari pangeran. Wis bener kabeh bener. Pun neraka mben siap Gusti. Bareng ngoten jawe pangeran lucu. Jawe pangeran bala innalaka indi hasanah. Gak ketenang ae. Kowe jek duwe kaapian sitok. Terus ditokno bitoko mesti tok til. Iki lho hasanam, bitoko. Bareng ditokno ndekne pesimis. Ya Rabbi ma hadil bitoko ma hadisi jilat. Apa artinya satu kotak kebenaran dibanding kotak pandangan apa? Mata. Dari pangeran yo jajal ae kon ngetes malaikat. Malaikat tukang timbang dicelup. Timbangan. Bitoko sing madul basor sampai sak kotak sitok iku kalah jumpat. Perkara ini sitok la ilaha illallah malaikat rawani kewani ana kalimatku mbok kalahno ora wani malaikat rawani wani malaikat elek tenan wong pangeran kok dikalahno apa paham ya rawani mulane anggere mangko la ilaha illallah normale dalan mulane ancam sok malaikat ayo nak wani aku tahu wiridan tapi masalahnya nak ditektir elek kalimat itu dicabut lha iku perkara. Mulane wong do mati-matian ndonga husnul khotimah biar mati gawa la ilaha illallah buat kalimat haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nufatu insyaallah. Masalahe kalimat iku sedarani bid'ah. Mergo tak bayar ora to. Repot kasus tok zaman akhir. Kowe ape ngadalo iku jebule dianggap selor. Sing darani ora bid'ah men tahlilan ae ora tau amar ma'ruf nahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita terus mungkin ini barokah sekilo tutup ngangge Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.